Tuan sembah nireng ulun kapurba sang murbeng rat sahanane engkang tian kanang sing malah kokosa bagong maksih ring dalan tian kanan sing tasih ring jeng nayakeng rat duteng rat utama parek yo daya kami kader kali jodhe sapa sing gawe Kakang Semar aja kaget ulun ingkang prapta kowe to iya Kakang Semar kowe gak ngirit bocah bagus-bagus kemeritik ana sing bocah wedok ayu ki sapa mengko dhisik perlu bakal tak aturake ana ngersane Kakang Semar mulane ulun ngrawuhi ana ing padukuhan Jatirokeh iki kok malah wis dadi wewangunan apik kaya mengkene ya pancen iki momong aku Resi Palasara iya bener nah sing tak suwanake iki janjane mono iki ya anak Palasara kuwi anak Palasara iya Kakang mangke riyen bapak kula ingkang nami Resi Palasara sing pundi napa sing Nun sewu sing kuru cilik oh sanes niku dudu Palasara niku Palawijaya kali Pala Kependem puri-puri malah Pak tapuk raimu kok nyawang gerang kok sia-sia engko dhisik kuwi anak Palasara sing saka ngendi nah mengkene Kakang jlentreh iki ana bocah wadon karo bocah bagus kulite putih sumurupa iki jenenge Yutiknawati iki tunggale sing putih bagus kuwi jenenge Setatama kuwi critane rikalane si Palasara ketemu karo Durgandini samono kae lelangen suka ana tengahing palwa kuwi prau ya Palasara kuwi duwe gambare wanita kang ana jroning mustika gaib kuwi paringane gurune Palasara pendhita wedok iki Begawan Rukmawati ora liya kuwi ya gambare Durgandini kuwi biyen wis tau dibeling kowe kena rabi nek wanita sing ana jroning mustika gaib kuwi mau lah nalika dhaup karo putri negara Kencapura putrine loro dicocokke karo wujuding
gambar sing ana mustika gaib ora cocok Palasara minggat rak ngono ta kuwi iya bener lah bareng Palasara lunga rikala semono ketemu karo Durgandini njaluk tulung Durgandini iki ora duwe cacat kringete nggondo amis mula parapane lara amis tambane Palasara lah bisa mari terus dadi bojone lelangen suka numpak palma kocapo seneng-seneng neng nggon tengahing prau kodrating dewa praune pecah mergo kanggo lelangen suka mau prau pecah ilang saka Pandulu lari kala semono Kama ingkang kurut ana tengahing prau mau bablas teka dasaring samudra ditemu karo dewaning yuyu Bathara Rekata. Lah terus dadi bocah loro iki jenenge Rekatawati ya Yutiknawati merga sangka dewaning yuyu Yutiknawati. Lah sing putih iki jenenge Seta. Dadi Setatama nek karo Yutiknawati kuwi tunggale. Lah terus kaya bocah kembar kuwi. Nah, bocah kembar kuwi Kencapura ya kaya duwe anak wedok jenenge Kekayi. Daup karo Palasara dicocokake karo gambare ora cocok mau. Mongko garwane loro Palasara kuwi. Siji Kekayi, loro Endang Batari. Lah mongko bar ditinggal lunga kuwi loro-loro ning Gerbini. Lahire metu bocah kembar diparingi tetenger Raden Kincaka karo Rupa Kenca. Iki putune Ratu Kencapura. Anake kaya ngono ya. Kekaya kuwi anak Kekayi, ha terus iki putune Prabu Kekaya anake Kekayi. Bapakne Palasara. Ati mburi dhewe kae. Lah, sing mburi dhewe kuwi jenenge Raja Mala. Bapak kula sing pundi? Kok sik meneng sik. Marai ribet ae bola-bali tekel pake. Kuwi anake Endang Batari, Batari kuwi anake pendhita jenenge Begawan Indradewa. Lah yo bareng karo Kekayi mau. Lah laire kuwi metu Raja Mala kuwi. Lah nek wujude lah ngerti ya Begawan Indradewa wis setengah yaksa. Pendhita setengah buta. Kula bareng duwe putu. Nukuli kaya ngono kuwi. Dadi kabeh iki anake Palasara. Iya. Karepmu iki tak pasrahke karo Palasara. Nah, supaya digula mentah. Iki Palasara ya wis duwe anak meneh lawan Durgandini. Ya. Ya Kakang. Para Jawata uga wis nekseni. Ya, dadi iki karepmu tak pasrahake kelawan si Palasara nek pancen wis kepenak ana lungguhmu. Begawan Palasara tak undange mrene. Ya, aku jare senjata pitulo karo kowe Kakang.
ngaturaken sumungkeming pangabekti kula Pukulun. Ah iya Balacara. Banget panarima ulun dene kita ngaturake pangabekti pangestulun tanpa nono. Kapundi paring pangestu paduka Pukulun saengga jejipat paripe. Kajawi saking menika Pukulun kaya wonten karsa punapi dene paduka merpeki jasad kula. Balacara sumurupa marmane ulun prapta ana ing Jatirukeh iki kok dadi Jatirukeh wis dadi wewangunan kaya mengkene iki sapa sing gawe? Inggih kula. Oh kowe sing gawe inggih iki jenenge ya Jatirukeh mboten menika kula paringi tetenger pesanggrahan Liman Benawi inggih karana menika wonten pinggiring Bengawan menika rumiyin wonten wujuding reca gajah ingkang kula jemparing. Lajeng reca gajah menika cumemplung wonten lebeting Benawi. Wusananipun sak sampunipun dados papan pesanggrahan kula paringi tetenger Liman Benawi. Oh ya. Ulun nekseni lah sumurupa bocah nom-noman ana papat putrine siji. Iki sapa iki anakmu? Anak kula iya. Nah ingkang putri lan sing putih iki jenenge Yutiknawati ya Rekatawati, sing putih iki jenenge Bambang Setatama. Iki dumadi rikalane kowe laken suka karo bojomu Sila Ramis. Rikala semana prau pecah. Ya ngono apa ora? Kasinggihan dawuh paduka jalaran keluputan nggonku seneng-seneng ing tengah segara. Inggih. Nah, prau pecah kama kurut. Rikala semana kama nganti temeka ana dasaring samudra. Ditemu karo dewaning yuyu, digula mentah iki wujud dadi menungsa. Iki jenenge Rekatawati ya Yutiknawati lan Setatama. Lajeng ingkang kalih kembar menika. Lah bocah kembar iki anakmu kang wiji saka Dewi Kekeyi. Ayo, kowe ninggalake negara Kenca apa ora? Kasinggihan. Ingkang kula tilar inggih menika Yayi Dewi Kekeyi kaliyan inggih menika garwa kula Endang Watari. Nah, sing kembar iki jenenge Kenca lan rupa Kenca, sing gagah buri kae jenenge Rajama. Sing loro kuwi anake Kekeyi, sing buri kae anake Endang Watari. Iki anakmu kabeh Balacara. Pangabekti kula Rama Peremban semanten ugi kula Rama ngaturaken pangabekti kula inggih Rama kula ngaturaken sungkemen pangabekti ngaturaken pangabekti kula Rama pangabekti kula katur Rama iya Rekatawati Setatama Kenca rupa Kenca lan Rajamala pun bapa ora enda saka lalakon iki sira putraku pribadi inggih matur nuwun. Nggih matur nuwun Kanjeng Rama. Nggih matur nuwun Kanjeng Rama. Nggih ngaturaken kenging panuwun. Nggih Rama ngaturaken kenging panuwun. Namung kemawon Pukulun kula kelawan Yayi Durgandini nggih sampun peputra sajuga. Inggih menika kula paringi tetengen. Pun wiyasa nggih Kresna Dipayana. Nah, ngene manut apa kuwi tata cara. Nadyan mestine laire dhisik bocah-bocah sing ana mburi kuwi iki. Ning iki manut pranatan kowe yen to basa kelawan putrane Ramamu si Balasara sing diparingi tetenger wiyasa mau kowe basa kakang wiyasa nadyan kuwi bayi. Oh mekaten iya kawula nuwun wis ya Balasara iki jenenge temuning kulawarga iki dadi tanggung jawabmu kabeh panggula mentahing para satriya iki ngestaken dawuh paduka.
kaendahane ngungkul-ungkuli. Kudu atur ning ana kersane Kanjeng Rama Prabu luwih dhisik. Mongko iki tlatah Ngastina. Yen nganti wong Ngastina ngerti gek dadi apa? Endi jenenge Palasara? Pandom yo kumulung kulawa gambar kongke srukatite katut larut mengko dhisik sing jenenge Palasara sing ndi nyuwun pangapunten Raden inggih kula menika ingkang peparah Palasara sing jeneng Palasara kowe kawula nuwun inggih bener kowe sing mengku Dewi Durgandini kasinggihan dawuh Paduka mati dening ati wong ki karepe piye iki mau lah sing roh sapa nek ora ngerti sangkane mbirai mara-mara takon cek-cek bladang ora genah men iki karepe iki kepiye dicedhaki kae to Le yen nyata pancen kowe iki pendhita kudune ngerti paugeran tata krama Prabu Durgabau kasih Raden Durgandana aku adine Mbak Yu Durgandini kepo kowe kowe wani mengku lawan Mbak Yuku si Durgandini wis bangun pesanggrahan kang endah rumangsamu piye apa kaya ngono sing diarani pendhita sing bener becik ya jare ngelmumu kuwi wis turah-turah ngerti marang paugeran padha wae kowe nyepelekke wong Wirata kowe nyata pendhita pedhingan yen kowe iso ngalahke Durgandana ayo adu kaprawiran endi sing luwih digdaya
sedaya ndi buktekno. Buktekno kasektenmu. Kowe aja wedi. Aku ora malati. Aku ora malati, aku padha karo kowe. Ayo. Endi kasektenmu? Tuduhno Palasara. Apa panji karo aku? Apa pancen janjane kuwi ora duwe kasekten? Ayo. Idiot. Iki pusaka Wirata iso ngitapke nyawamu. Idan. Gage, marsa kowe, Marsa. Tak tunggone. Tak tampani apa kasektenmu? Ayo Gage. Patek Jaya dikawi. Kowe, aja nyek karo aku. Raden Durgandana. Apa? Ngakumu kowe putraning ratu. Rupamu bagus ning kelakuanmu kaya asu. Terus ana rica-rica. Petro apa Rinia Lasara pasar komplang. Lho kono ra nggon Pak Asu. Ngapur wae Asu. Iki tenan. Aduh. Oh. Aku njaluk pangapura ki Lurah. Iya. Gom. Apa? Asu kok iso tata jalma ya? Lah iya. Asu kok iso tata jalma. Iki taun 2015. Somben taun 2016 iki bakal wong tata asu. Aduh, Ki Lurah aku jalukno pangapura ya Ki Lurah. Aku Durgandana. Oh. Sampai teko ngamuk-ngamuk mau. Iya. Aku jalukno pangapura Ki Lurah, aku wis kapok tenan. Aduh, ora nyono jebul. Resi Palasara kene tembunge kok mandi. Aku ya gek Palasara urung aku. Ki Lurah, aku jalukno ngapura. Oh. Asune lanang. Cak ora brus. Kok, Bapak jeluin rene. Siapa? Bapak Semar jaduli rene. Sampeyan niku sinten? Pangapunten Kyai, kula pun Durgandana. Durgandana? Nggih. Kula kadhanganipun Mbak Yu Durgandana kula menika putra Wirata. Lah kok sampeyan iso wujud kaya ngoten niku pripun? Cah bagus-bagus iku iso dadi asu iki ngono piye? Aduh, kula dipun sotaken kaliyan Resi Palasara. Wujud kula kados ngaten. Lepat kula napa? Sampeyan ora ngrumangsani rupa to? Kudune sampeyan ndang mawas diri, rupane bagus terus dadi asu. Niki jane mung pralampita. Tekse pralampita niku
Sampeyan iku anak ratu ra ndek unggah-ungguh ra ndek tata krama. Jan sing ra ndek tata krama niku sampeyan. Ngeten. Ora. Sampeyan iku putra ratu, mongko kudune dadi panutan. Ya. Nek sampeyan sapa sira sapa ingsun ngugemi tembung aja dumeh. Niku manggondheni aja dumeh sampeyan nyekel panguwasa. Aja dumeh sampeyan iku anake ratu. Dadi ratu niku dudu ratune kulawarga ning ratune bangsa. Nggih, nggih, Kyai. Wah, mboten nyono lah tenang, ngesotakan kok dadi segawon. Kula menika ingkang radi sae. Upama genjik piye? Ora ora. Gong ora. Lah piye witokno ge? Cedake dadi asu kaya kuru. Ketone ora kopen kuwi. Hidup lo lajeng kados pundi pun sampeyan kok sakniki kudu ngakoni luput nggih inggih sampeyan nek gelem ngakoni luput bakal entuk pangapura nek sampeyan ora gelem ngakoni luput aja takon dosa nggih pun kula estokke Kyai kok suwan ngersani sang adi penemban